iki ndak waspadake kaya dene anakku Suka Sarana ya Sukasrana kang mus kepareng munggah marang pertapan Jati Srana Sukasrana jagat dewa Bathara ya jagat pangitung kala lama cuandagni lama aku Sukasrana ngatulake sungkemku katul candha padha duka lama ya wis tak tampa ora liwat puja-puji pengestune-pun Bapa kebak tampanana Sukasrana ya Rama ngetoke malang dawuhmu wis entuk pirang-pirang dina kowe iki ora sowan marang pertapan Jatisrana kowe iki manggone ngendi Sukasrana anakku Lama aku iki selawase ora sowan manggon ning pertapan Jaticlana aku iki manggon nang Kasuwargan Jati Lama aku dibalengi karo widodari caca 40 ning swarga kana Lama mulane aku la sowan ngapura ya Lama iya ora dadi apa Sukasrana lan njur kowe teka marang papan kene digawa dening maruta utawa digawa dening angin ana apa Sukasrana Lama piye sing kudune takon iki aku Lama Kakang Sumantri nang endi Lama kok ora ana nang kene